ke para matur dumateng sang yaning para kakung mah putri kasampe ke pagelaran kasigek sak wetawis angrumati adzan salat zuhur.
bekalipun Mbak Sekar dipun bikak. Nggih, dicek milih ana mic loro, Mbak. Nggih, sepasamane dipun aturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan dumateng sedaya para pamirsa kakung Wiwah Putri. Nyawisi kalian kula sakonco jaringan karya budaya ingkang pijil saking Dusun Gending Sari Tentu Martani Kalasan Sleman prasawan wonten ing ngarsa panjenengan sami kasatemah sami kicas lipur sak betawis. Sebab kanca-kanca nderek lagunipun adatipun kados pundi kula nderek. Amargi nek kula mengke ngatur kan ndak diamuk jaringan. Ini nanti berhubungan dengan keselamatan saya. Nggih, Mbak sekarang sugeng siang. Jem, jam siang Mas Kindi. Enggak, cas lelipur kayak kocok-kocok. Leng ngirimi serlo kita kan ngendi to Mas. Ya tekan ngendi-ngendi sampai ntar di belasung kita kan ini mau gini. Tekan bon dalem ya, enak tenan. Maka derek masih fit. Ih, langgami pun, lagani pun. Anut kocok-kocok pengerapi. Langsung eksekusi saja Mas Ipit. Yeah.
sumpung-sumpung. Ayo dilengke to, Mas. Amun kesupen leng ngunci pintu lak ngoten. Ditinggal mirsani jatilan amengko nek ana wong don tritik iki lho, Mas. Oh iya. Tak sakno ta. Kan kena dinggo salam olahraga. Ngono, jenengan. Sakar bisa Duh.